Bismillahirrahmanirrahim. Pawajatu nafsi kafirotan wabah tadalika utib tukula yaumin bidarin minannan. Wabah tadalika lansawisi mengkono-mengkono uridot utib tu disiksa sapa ingsun kula yaumin ing dalem saben-saben dino fitarin ing dalem desa rupane akhirat minan nari sangka neraka sangka geni la yusbihu ora serupa apa adzabu akhidin siksane kang siji biwahidatin kelawan kang siji falama kuntun jurnalikane ana sapa ingsun iku fitarin ing dalem desa ing dalem mangsa sabiatin kang pitu jauh mongko teko sapa malaikat biruhi kelawan gawa ruh ingsun ila jasadi maring jasad ingsun fakalu njur ngomong sapa malaikat unduri ilal hawa unduri nyawango sapa sira wedo ilal hawa maring awang-awang fanadortu njur ningali sapa ingsun waqad futihat hali temen dibuka apa abu-abu samai biro-biro lawangi langit waraitu lan ningali sapa ingsun rajulan ing rajul hasanal wajhi kang gandeng wajahi madda kang dawaaken sapa rajul yadahu ing tangan ri rajul yasfa'u hali nulung hale nyafaati sapa rajul liha ulai salasati maring iki pira-pira wong telu wingi sapa sampun karo rasulaini faqala njur ngomong sapa al maliku raja man as-salasatu man iku sapa as-salasatu utawi wong telu fakolat jurung jawab sopo ibnatah utawa imro'ah ibnatah ini anak wedo'i rojo sopo aftoihis yeah. Fakolat hada syabu utawi iki telu iku hada syabu iki bucanom tani ngersano sopo ibnatah utawa imro'ah syampuna ing syampun wahadhani lan mengiki luru rasulaini takni ngersakna sapa ibnata hadainir rajulaini ing iki wong lanang luru summa qolat jur ngomong sapa ibnata ya abi duh bapak ingsun my father haula salah satu utawi mengkono-mengkono wong telu iku kot akhoduni temen nyekel sopo salasah ing ingsun mindo fi roti songko apa golongan ingsun wa akhri juni lan ngetoaken sopo haula isalasah ing ingsun minan nari songko neroko fafatah nunjur buka sopo ingsun aini ing motoi ingsun faro'ai tunjur ningali sopo ingsun nafsi ing awa ingsun fi hadal makani ing iki panggonan summa tolabat jurnjole gundurn jaluk sopo al-ibnatu bucawedo minar rasulaini songko dua utusan ayu roda ha ing yantom bali akan sopo rasulani ha ing ibnata ila makani ha maring panggonane ibnata farodahan jur balik akan sopa rasulaini ha ing ibnatah fa'at tajur balik sopa ibnatah ila kobriha maring kuburani ibnatah titik wafi riwayatin lain dalam sejenis riwayat amanat iman sopa ibnatah maruddat lan dibalik akan sopa ibnatah ila kobriha maring kuburani ibnatah iku sing pertama mau dibalik nang kuburan tapi gak iman tapi wafi riwayatin anak wedoe rojo aftohis akhirnya masuk gelem iman melo ajarani sampun
Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat ma amana ora iman sapa al maliku raja. Bal bagia bali tetep sapa malik ala kufrihi ing atase kufure malik. Summa qala jur ngomong sapa malik lahum maring salasa majitum hadal balada illa bin nifaq. Majitum ora tekoh sapa sira kabeh hadal balada ing iki negara illa bin nifaqi kejaba kelawan bucuk kelawan munafik. Iki lho mungkin sing diarani Antakiyah iku negara sing elek. Teko ngene. Qalu ngomong sapa kaum qalu ma antum illa basyarum misluna. Qalu ngomong sapa kaum ma antum ora ana utawi sira kabeh iku illa basyarun kejaba menungso misluna kang sepadane kita. Yani ngersano sapa Allah ma antum ora ana utawi sira kabeh iku mursaluna wong kang diutus. Bal antum bali utawi sira kabeh iku antiku basyarun. Iku menungso misluna kang sepadane kita. Wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdibun. Wa ma anzalan ora nurunaken sapa ar-rahmanu Allah. Min syai'in ing opo ae? In antum ora ana utawi sira kabeh iku illa takdibuna kejaba ngorohaken sapa sira kabeh. Falamma sami'a nalikane krungu sapa rusulu pira-pira utusan hadza ing iki ucapan wa ma anzalar rahman satruzi min ahli antakiya ta sangka penduduk antakiya qalu mongko ngucap sapa wong akeh Rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma 'alaina illal balagul mubin. Qalu ngomong sapa wong akeh iki sapa rusul nggih rusul Rabbuna utawi pangeran kita oh my god iku ya'lamu ngerti sapa Rabbuna inna satemene kita ilaikum maring sira kabeh iku lamur sanuna yaktine padha utusan wa ma alaina lan ora ana ing atase kita apa ilal balagu kejaba nekaken risalah al mubinu kang nyata ai wajibat tegese wajib alaina ing atase kita apa tablighu risalati nyampe akan risalah lian Allah karena satemene Allah taala iku arsalna ngutus sapa Allah ing kita ilaikum maring sira kabeh bianna duwakum kelawan yen to ngajak sapa kita kum ing sira kabeh minal batili saungko batil ilal haqi maring hak saungko nyembah apa iki nyembah berhala nanggone nyembah pangeran Isa fa wajaba mengko wajib alaikum yang ngatasi siro kabeh apa antu sediku yang tak menerangkan sopa siro kabeh kalah menaing ucapan ucapan kita watu minulan iman sopa siro kabeh bilah kelawan Allah wabi risalatina lan kelawan oleh kautusi kita falamma sami anjur nalikani kerungu sopa ahlu antokiyah tah penduduk antokiyah dan ini ucapan ucapane sapa mau ucapane para rusul Rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun satruse qalu ngucap sapa kaum wong akeh inna tatayyarna bikum iki wong antokia inna satemene kita iku tatayyarna tampa Allah sapa ingsun sapa kita bikum kelawan sira kabeh ngerti tatayyur nggih sampean tatayyur ku ngene jawab zaman biyen nek wong jahiliyah bengen iku tatoyur dari kata toirun. Toirun artinya apa? Manuk, ya, burung, ya, burung. Itu burungmu, burung. Iku duncalno. Nek kate lunga, nek nganan, iki berarti kok lungae api. Nek ngiwa, iki berarti dirasat gak enak. Nah, iku diarani tatoyur. Lah iki utusan telu diarani tatoyur. Tampolo gara-gara kon, ngene gara-gara kon kabeh. Negara Antakiyah iki rusak kabeh, becat kabeh, larang udan sembarang kalir gara-gara kon. Diarani karo wong akeh. Pancene wong kadung gak seneng.
Qalu inna tatayyarna bikum. Inna satemene kita iku tatayyarna, tompo elek sapa kita bikum kelawan sira kabeh. Wa dalika utahe mengkono-mengkono tatayyur iku annal matara, satemene udan iku khubisa ditahan apa mator. Anhum sangka ahlu Antakya, gara-gara kon kono udan, kono sing diudani. Udan. Iki mau udan yo, udan nek ati iso mau. Dadi naku sepedamu karo mangap-mangapune seger. Tato yurhu bisa anhum waka surat lan akeh bainahum antarane ahlu Antakya apa amrodun penyakit mukhtalifatun kang beda-beda. Banyak sekali penyakit kaya wingi penyakit corona tahun 2020 kita corona corona covid-19. Alhamdulillah kita suka sekarang apa? Bis normal kabeh ya, normal kabeh. Iki sik buri iki ana maneh, lo adoh ditemukan virus yang lebih dari corona. Kono sing ngrek. Gak mempan wisan, wis belenger. Gak mempan wis. Pan ini biyen yo kaya apa maneh. Pak kebluk. Semua salat golek rapat-rapat kudu arang-arang, disilang-silang. Ono sing masjid dipelang, dilarang masuk masjid. Padha nangis. Kuwaya. Padha nangis. Ya. Akeh sing saiki biyen kok akeh wong sing kaya iku koyo alim-alim ngono kaya. Lah menangis, masjid ditutup. Waduh. Kuwaya. Bareng masjid dibuka, ya tetap sepi masjid e. Pancet. Ngono kadang kaya-kayaan. Sepukre masjid lho, saya gak krungu ya, gak banget blas. Terus apa? Oh, nek banget. Masuk banget yo sing jamaah yo ikai ku ae ya. Karo wong gowo GPU, watu gak iso nglereni. Ngono. Iku sing sapa masjid. Tapi sing nom-nom lha apa? Cring-cring, cring-cring. Apa iku? Sekateran ya. Eh, wong saiki tuku chip, tumbas chip. Kira 10K. Iya ta, sakmono ta. Mbok karo gak paham aku ngono-ngono. Emang digoro-goro sistem aja gelembe ngono. Wakasurat bainahum amradun mukhtalifatun, loro penyakit sak pirang-pirang. Jirine nyalano sapa? Nyalano Rasul. Faqalu ngucap sapa ahlu Antakya, ma asobatna hadhil baliyat. Ma asobatna ora ngenani ing ingsun apa hadil baliyatu iki cupo iki belai illa bisyukmi kudumikum kejaba sebab eleke teko sira kabeh liana krana satemene kita iku maraina ora tau ningali sapa kita hadil asyaha ing iki pira-pira perkara rupane larang udan akeh lara akeh penyakit qabla majiikum ing dalem sadurunge tekani sira kabeh ila buldatina maring negara kita. Sumakalu jer ngucap sapa ahlu Antakya lir rusuli maring pira-pira utusan, la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adzabun adim. La illam tantahu, demi yakti lamun ora mareni sapa sira kabeh. Demi yakti lamun ora mareni sapa sira kabeh, layar jumelanar jumannakum, yaktine mbalangi, bentongi temen sapa kita. Kum ing sira kabeh. Walaya masannakum, lan yaktine ngenani temen sapa ingsun kum ing sira kabeh. Yani ngersano sapa Allah. Ilam takunu, lamun ora ana sapa sira kabeh kum muntahina, mareni sapa sira kabeh. Anhalikum iku muntahina mareni anhalikum songko tingkai sira kabeh. Lanak tulan nakum yaktine mateni temen sapa ingsun kum ing sira kabeh bil hijarati kelawan watu. Taun caling watu mon. Tak balangi watu untuk portel mon. Waso bakum lan ngenani ing sira kabeh minna songko kita apa adabun siksa alimun kang loro. Ai mu'limun tegese nglarangaken syadidun kang banget. Falamma sami'ana laika nikrungu sapa ar-rusulu pira-pira utusan hadza ing iki ucapan minhum sangka ahlu Antakya
Qalu ta'irukum ma'akum. Qalu mongko ngucap sapa rusul. Ta'irukum utawi tompo oloi sira kabeh. Iku ma'akum sertani sira kabeh. Iku yo asine yo gara-gara sampean dhewe, nggih. Gara-gara sampean dhewe kok nyalane wong liya. Gara-gara kon rene wis mati. Lho wis ning ngono kon kadangan ngono ana kancamu. Lho gara-gara kon rene ampun tut saiki. Kon gara-gara kon ngene. Ngajeni entut iku ya ampune basin, kono entut ampune wangi. Apa maneh entute wong apa? Wong poso. Pengen buktekno ta? Gampang. Sadurunge entut siapno gendul. Gendul terus ngono, telene gendul, tutupan. Tutup, aja dibuka tolong dino. Bukan hari ketiga, wih, metu jini. Iya. Sering kan kita ini, gara-gara kon, gara-gara arigi lho. Kalah dhewe iki. No, yo gak boleh gara-gara, yo boleh kon dhewe. Dasar gara-gara kamu, hubunganku jadi dia putus. Wah, ya. Dengan dia jadi putus. Ya, ya. Aja tatoyur ya, tatoyur ku kampi. Gara-gara kon, yo gara-gara kon dhewe. Ai asobakum tegese ngenani ing sira kabeh apa sukmukum elei sira kabeh bi kufrikum sebab kufuri sira kabeh. Wabikadbikum lan sebab goroi sira kabeh, gorohakene sira kabeh, yakni ngersano apa sapa Allah. Asobakum ing lafal asoba kaya asobakum asukmu asobakum mengenani ing sira kabeh apa asukmu elek. Ain dukirtum bal antum qaumum musrifun. Ain dukirtum lamun dituturi sapa sira kabeh bal antum utawi sira kabeh iku qaumun qaum musrifun kang padha ngliwati batas. Ain wu'itum tegese lamun dituturi sira kabeh billah kelawan Allah tatoyartum mongko tompo Allah sapa sira kabeh bina kelawan kita nek dilingno pangeran gak kene dilingno kono niku drurung au tawa'atumuna utawa ngancam sapa sira kabeh ing ingsun birojmi kelawan diuncali dibantongi disawati bal antum bali utawi sira kabeh ku kaumun kaum musyrikuna kang padha musyrik. Fatajrawuna mongko padha kendel sapa sira kabeh ala qatli rusul ing atase matene utusan titik fa bala gonjur sampe apa dalikal khabaru mengkono-mengkono khabar habiban ing cak habib krungon habib maneh waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a waja'alan teko min aqsal madinati sangka batese kota. Sapa rajulun wong yas'a kang melaku sapa rajul yas'a berarti melakune rada panter onyok-onyok onyok-onyok ngono sa'i kan melaku ngincik wa wa utawi rajul iku habibun cah habib annajaru kang dadi tukang kayu ana cah habib nang ngene wa qala lan dawuh sapa as-suda iki kena diwaca suda kena diwaca sadi ana sing maca sadi ana sing maca suda karepmu wis urukon padha beneri ngkaruan rene jenenge wong wa qala dawuh sapa as-sadi usadi kena diwaca suda kana ana sapa sadi kana ana sapa habib iku kos kusoron kusor iku ana sing maknane tukang penatu tukang iki lho apa iki penatu setelika ana sing ngomong tukang gratisi wong iku kusor kena di mana ning ngono sembuh karepmu manamu sing dhewe terserah padha bener ya sing gak bener sing gak kon manani waqala dawuh sapa wahbun wahab kana ana sapa habib sapa rajul iku rajulan rajul yang malu kang nyambut gawe sapa rajul al harira ing sutra wakan lana apa manjiluhu omai rojul iku inda aksobabin ona ing dalem batasi pintu min abwabil madinati songko piro-piro lawangi medina wakan lan ono sopo rojul iku rojulan rojul da sodakotin kang duweni sodako. Nah nek iki member nanti sering apa? Sering gratisi yajma'u ngumpulaken sopo rojul kasbahu ing nyambut gawini rojul ida hamsa nalikani suri sopa rojul fayaksimuhu njur bagi njur antum sopa rojulu ing kasbu
nisfaini ing hale separo. Fayut imun jur paweh mangan sapa rajul nisfan ing separo liyalihi maring pira-pira keluargane rajul. Wayat asodakulan sodakoh sapa rajul binisfihi kelawan separone kasbuhu ala akhori kang liya. Alal fuqara ing atasi pira-pira wong fakir. Dite. Falamma balagho nalikane sampe ing rajul apa anak mau sak temene kaumi Habib kaumi rajul iku kosodu temen nyejo sapa kaum qatlar rusuli ing mateni utus pira-pira utusan jaa kang teko keliru-keliru qatlar rusuli ing mateni pira-pira utusan jaa mongko teko sapa rajul hum ing kaum sayan hale melayu bareng kringe kabar nek kaum iku mau warga masyarakat ir Habib iku kate mateni utusan dadi matune sayan yasai lho rajul yasa yasa itu melaku rada banter. Qala ya qaumi tabi'ul mursalin qala dawu sapa rajul ya qaumi qaum ingsun itabi'u manuto sapa sira kabeh al mursalina ing pira-pira utusan itabi'u mala itabi'u manut sapa sira kabeh man ing mong layasalukum kang ora njaluk sapa man kum ing sira kabeh ajron ing upah wa mutabi'ur rusulikum muhtaduna antep rek mau mari ngombe tekan seger iku tatuna iku wong kang oleh pitutu wa fi riwayat Qatadah taliku ing dalem salah siji riwayat Imam Qatadah kana ono sapa Habibun Habib iku fi gharin ing dalem guwa ya butuh hal ibadah sapa Habib rubbahu ing pangerane Habib falama balagho nalikane krungu ing Habib apa khabarur rusuli kabari utusan atahu mengko teko sapa Habib hum ing kaum rusul fa adhara mengko nampakaken sapa Habib dinahu ing agamane Habib waqala lan ngomong sapa Habib al ayata ing ayat ayat endi iku lho ka waja iki lho endi mau qala ya qaumit tabiul mursalin ayat iku waqala lan dawu sapa kota ta Imam kota ta laman taha nalik dalem nalikane teko sapa Habibun Habib ila rusuli maring utusan waqala lan ngomong sapa Habib lahu maring rusul atas aluna ala hadhihi risalati ajron atas aluna apa to njaluk sapa sira kabeh ala hadhihi risalati ngatasi iki risalah ngatasi iki ya risalah menyampaikan risalah tablighu risalah ajron ing ongkos qalu mongko ngucap sapa jawab sapa rusul lah mboten walakin naqulu tetapi ning ucap sapa ingsun ittabi'u ittabi'u manuto sapa sira kabeh faqala mongko ngucap sapa Habib ya qaumi ittabi'ul mursalina ittabi'u ya qaumi kaum ingsun ittabi'u manuto sapa sira kabeh al mursalina ing pira-pira utusan ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun titik wa ya da'unakum lan aja-aja sapa Habib kum ing sira sapa rusul kum ing sira kabeh ilal huda maring pitutuh wa ila tariqin lan maring dalan mustaqimin kang lurus. Falamma sami'a nalika ning krungu sapa kaum Habib dalika ing mengkon-mengkon ucapan apa ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun qalu mongko ngucap sapa kaum lahu maring Habib anta kunta mukhalifan lidinina anta utawi sampeyan Habib iku kunta ono sapa sampeyan iku mukhalifan wong kang beda wong kang nulayani lidinina maring agama kita wa mutabian lan manut lidini haula irusuli maring agamane mengkono-mengkono utusan faqala njur ngomong sapa Habibun Habib An-Najjar wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un wa ma utawi apa iku li keduwe ingsun la a'budu khale ora nyembah sapa ingsun alladhi ing zat fatarani kang dadiaken kang nyiptaken sapa alladhi ing ingsun ai bi ayyi sababin kelawan endine sebab la a'budu ora nyembah sapa
ingsun khaliqi ing zat kang dadekaken ingsun. Wa ma li ala abudul ladhi masa aku gak nyembah pangeran sing nyiptakno aku. Iku istimewa ngono. Wa ilailan maring alladhi turjauna dibalekaken sapa sira kabeh. Aitu raduna tegese dibalekaken sapa sira kabeh indal ba'si ing dalem nalikane tangi saka kubur. Fayujazikum mongko bales sapa alladikum ing sira kabeh bi amalikum kelawan pira-pira amale sira kabeh. Kabeh bakal dibales dibalekno maneh. Kapan? Waktu ba'is. Waktu tangi saka kubur. Kila dikatakan adhofa nyelehaken sapa Habib alfitrata ing asal kedadian. Ngerti? Iku lho fatoroni mau lho, nggih, fatoroni. Alfitrata ing asal kedadian ilan nafsihi maring awak dhewe ne Habib utawa awak dhewe ne rajul. Warujua ay adhofa arujua lan ing lafal rujuk wa ilahi turjaun ilahi maring kaum. Li'annal fitrata krono saat temene fitrah iku asarun nikmati labete nikmat. Labete nikmat wakanat lan ono apa nikmat alaihi ngatasi rajul iku adharo luwe tampak. Wa fi rujul lan iku ing dalem rujuk makna zajri utawi maknane nyegah. Wa wa utawi zajru iku kana ono apa zajru iku aliyakoh luwe patut bihim kelawan kaum. Wakilah dikatakan apa anna usah temen Habib iku lama kolah nalikan yang ngendika sopoh Habib kolah dawu sopoh Habib ing lafal ittabi'ul murs kolah ittabi'ul mursalin ay aku akhuduhu nyekel sopoh kaum nyekel sapa kaum ing Habib marofa'uhu lan nglaporaken sapa kaum ing Habib ilal maliki maring raja bareng ngomaring memaca kaya ngono mau ngomong ittabiul mursalin ittabiu man la yas'alukum ajron sateruse dicekel karo wong akeh dilaporno nanggone raja. Kenapa? Karena agama Habib memang enggak sama dengan agama orang-orang Antogia. Fakoh lanjur ngomong lahu maring Habib sopal maliku malik akunta tabian lahum akunta apa to ono sopo siro iku tabian manut lahu maring rusul. Fakoh lang ngomong sopo Habibun Habib lahum maring mursalin wa ma liyala a'budul ladhi fatorani wa ilaihi turja'un. Akhirnya ngucap ngoten lafal wa ma li ala a'budul lani mosok kula mboten nyembah dat sing dadekno kula wa ilahi turjaun lan namung nana dateng Allah di mawon kula niki to niki dibalekno. Sumaka lanjur ngomong sapa Habibun Habib antahidu min dunihi alihah atahidu apa to ngalap sapa ingsun min dunihi sangka sakliyane Allah di aliatan ing Tuhan ing pangeran. Istifhamun utawi atahidu iku istifhamun istifham bimanal ingkari kelawan manu ingkar. Moso aku mundut pangeran saliyane pangeran moso lah bimanal ingkar ela atahidu ora mundut sapa ingsun mintuni sangka saliyane alladhi aliatan ing pangeran. Iyuridni iyurid lamun ngarepaken ing ingsun iyuridni asalnya gua ya ada nomor yang mutakalim iyuridni lamun ngarepaken ing ingsun sapa ar-rahmanu Allah kang persifatan ar-rahman bidurin kelawan melarat latuhni mongko ora bisa nolak ani sangka ingsun apa syafa'atuhum syafa'ati alihah sayan ing opo-opo ayla tadfa'u ora bisa nolak ani sangka ingsun apa syafa'atuhum syafa'ati kaum sayan ing suwiji-wiji minasui sangka eleh wal makruhi lan dipaksa liana krono sak temene kelakuan iku la syafa'ata ora ana syafa'at iku maujud lahum kedua aliha wong pengira aliha iku sapa aliha iku brolo kan brolo kan gak iso nulungi nulungi awake dhewe wae gak iso. Nabi kon nulungi wong akeh yo ndak bisa la syafa'ata lahum wala yungkidu ni asalnya itu ni ada yang mentakalim ya ini ni
Lahingkit tunggali kulo. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'buduni. Acara ono ni. Ni. Wala yungkiduni lan ora nyelametaken sapa aliyah ing ingsun. Ai la yukhlisuni tegese ora bisa nyelametno apa aliyah ing ingsun. Min dalikal makruhi sangka mengkono-mengkono perkara makruh perkara kang dipaksa. Dite falamma samia nalikani krungu sapa alqaum qaum kalama habibin ing kalame habib kalame cah habib kalu ngucap sapa kaum ya habibu ya habib inna haulahir rusula satemene mengkono-mengkono mengkono-mengkono pira-pira utusan iku saduka nyegah ngoto ngalang-alangi sapa rusul kaing sira andine abaika sangka agamane bapak sira farji mongko bali sapa sira andine rusuli sangka agamane pira-pira utusan wa illa lamun ora irji lamun ora narjiu naktuluka mongko mateni sapa ingsun kaing sira biasadil adabi kelawan bangete siksa. Ayo beb, iku ngereseng asine beb, aja percaya beb. Panjene wis difitnah, wong panjene wis gak seneng. Jerene Malik, wis tak bali oe nang agama sampean biyen. Agama nang agama dhewe wae. Tak slametno, tenang beb. Karo aku e beb, aman beb. Qala dawu sama Habibun Habib jawaban halin jawab lahum maringkum inni dalla fi dhalalim mubin ini sandemene kisong ingking sun iki dan nalikane bali nalikane irji iku la fi dhalalin iku yektine ing dalem kesesatan kesasar mubinin kang nyoto ayin roja atut tegese lamun bali sapa ingsun ila diniku maring agamane sira kabeh padal islami dalam sabese islam lakon kuntung mongko yang di teman ono sapa ingsun iku fi dolalin ing dalam kesesatan mubinin kang nyoto liana dinakum krono saat temen ya gomone siro kabiku badilun badal wabada dalikalan sabise mengkono-mengkono kaul ucapan ini idallah fi dolalin mubin tawajjaha madep sapa Habib ila rusuli maring utusan faqala jur ngomong sapa Habib inni amantu bi rabbikum fasmaun inni satemene ingsun iku amantu iman sapa ingsun bi rabbikum kelawan pangerane sira kabeh fasmauni fasmauni mongko amri yo ngrungokno sapa sira kabeh ni ing ingsun qila dukhulil jannah qila dikatakan udkhul melbuwa sapa sira Habib al jannata ing swarga ay falama qala nalikane ngomong sapa Habibun Habib in inni amantu bi rabbikum basmaun akhaduhu mongko padha nyekel sapa kaum ing Habib wasaddu lan nyancang lan naleni sapa kaum ala unukihi ngatasé gulune Habib silsilatan ing rante fasolabu mongko manjer nyalip sapa kaum ing Habib ala badala babil madinah ing ngatasé pintu madinah pintu kota nggone gapura Antokia menyang wong kurang ajar wong Antokia ya sampe teko kene lah itulah bedanya para mufasir wa qala lan dawu sapa asadi to asuda imam asuda wa kan lan sapa kaum iku yarmunahu nyawat sapa kaum ing Habib bil hijarati kelawan watu wa wahali utawi Habib ku yakulu ngucap sapa Habib Allahumma hdi qaumi Allahumma hdi qaumi Allahumma ya Allah ihdi mugi nutuhaken sapa panjenengan qaumi ing kaum ingsun li anna adata auliya illahi taala krana satemene adate pira-pira waline Allah taala iku annahum satemene auliya iku yad'una kekasihne Allah iku annahum satemene auliya iku yad'una dungaken sapa auliya linnasi manfaat maring menungso bil khairi kelawan kebagusan wala yaqdabuna lan orang geding sapa auliya alihi mengatasi nas li anna sahibal ghadabi krana satemene wong kang muring-muring wala adawati lan wong kang permusuhan iku layakun ora ana sapa sahib iku sahiba insafin wong kang duweni kebenaran wong nek
Ngerti tak? Orang tuh ini kebenaran. Wong nek muring-muring, wong nek mungsu, wong nek gak seneng, kau nak api e. Ya, kau nak api e. Sak bener-benerane mungsuwi, tetep salah. Tetep salah. Meskipun di sing dilakukane yo api, tapi yo tetep salah. Kau nak benernya belas gadas. Fakaifa yakunu li, fakaifa hale kaya apa yakunu ana sapa? Sahibal ghadab iku wali Allah taala, walina Allah taala. Ama samitum apa to orang ngrungu sapa sira kabeh? Nek ana Quraisyan satemene Qures, iku kasaru mecah-mecah sapa Qures sinan nabi ing untune Kanjeng Nabi. Apa basa ukurane untu ya? Wajo ya. Nggih. Ing wajohe Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam bil hajari kelawan watu. Pernah kan Kanjeng Nabi waktu kapan? Perang Uhud. Waktu perang Uhud kita ini kan aslinya kan menang ya. Ya memang aslinya menang kita itu karena wong muslim kedonya seneng gonima. Aslinya menang kita. Asale tentara muslim berapa? 1000. Tentara kafir berapa? 3000. Kene Abdullah bin Ubay bin Salul kari 700 sing 300 minggat 700 musuh 3000 ngono kok iso menang kan? Menang memang asalnya. Pada waktu perang Uhud kan seorang pendekar perang, strategi perang terus saiki ngono koyo pelatih ngono ya koyo Pep Guardiola bareng ngono lho ya sing sangar-sangar ngene iku. Khalid bin Walid ini kan masih kafir kan? Waktu perang Uhud itu akhirnya ya jerine Khalid bin Walid nang kene ae tenang pasukan pasukan panah duduk di sini di balik bukit nanti kalau orang Islam sudah ke bawah kita pancing dengan ghanimah ini dengan jarahan perang akhirnya jerine Kanjeng Nabi kan jangan meninggalkan pos kalian masing-masing duduk manis duduk di sini jangan ngapa-ngapain jangan tergiur dengan ghanimah. Ternyata apa? Manjine wong Islam kan senengane dikae ngene iku ya. Ayo, iya kan saiki kan ya. Iya, padha sing ngomong barang. Wis padha ae ya. Aku kan mengisor kabeh, bareng mengisor diwae diantem iki dipanah tekan dukur jleb sampai Kanjeng Nabi itu terkena giginya. Terkena wajone. Wajone sang Kanjeng Nabi sampai tanggal itu. Tuh, sampai gigine Kanjeng Nabi memang. Iki memang benar. Berdarah terus dilingkari. Apa itu dilindungi oleh para sahabat. Kanjeng Nabi marah? Tidak. Marah Kanjeng Nabi itu ngilingno nang gone umate. Ya iki saleh sapa? Ya saleh sampean dhewe kabeh. Dikongkon ndolok, duduk manis, gak gelem ndolok. Saleh sampean dhewe. Pelan ketok ijo-ijo, inzo-inzo jerene ngono. Kan ono izo-izo. Ono duwe abang-abang sampean langsung mengisor ternyata duwe abang 10.000 gak satusan. Lho salah sampean dhewe Kanjeng Nabi. Nang wong kafir muring-muring gak Kanjeng Nabi, mboten gak marah malah ndongano, Allahumma hdi qaumi ya Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kok iso ngono, Mas? Iso. Prosoku wong kena dincik sikilmu lho pelane sepatu anyar. Aduh, aduh, mata. Iya, kono kula kare mlaku gak gawe moto ta? Ya kono mlaku gawe moto iku ya, mlaku karo seke. Kok mata-mata barang mata. Ini pokoknya ini kan mata. Pola sepatune anyar. Pasolabu ala babil Madinah di mau. Fakai fayaku nu baliyal taala aman sami itu kuresan kasaru sinan nabi bil hajari bahwa ya tu lau wayakulu lan dawu sokanya nabi Allah mati kaumi fa innahum la ya'lamun titik. Wakola lan dawu sopal Hasanu Hasan jaalu dati akan sopok kaum ing habib irban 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 ing sak potong masuk dikecek kecer dikecek, dimutilasi cara bahasa Inggris sih, dimutilation dimutilasi, irban, irban ini kan dimutilasi, dikecek-kecek apa ya Habib fajalu
mongko ndadekaken sapa kaum hu ing Habib fi sukil Madinah ing dalam pasar Madinah wis dikecek-kecek dikethok-kethok awake diumbar diler nang gone pasar kota. Dene pasar kilo-kilo Habib lho, Habib. Apa iku? Habib kon arep kon gawe gembal jenenge ngono ya, dikecek-kecek. Kurang ajar wajine. Kurang ajar. Mong Habib itu termasuk aulia ya, termasuk wali Allah ya. Mungkin juga bisa Habibun Najjar seorang nabi juga mungkin. Kemungkinan juga. Kita kan enggak tahu, ya kan? Wa qabruhu bi Antakiyah. Wa qabruhu utawi kuburane Habib iku bi Antakiyah, taono ing Antakiyah. Wa adkhalahu lan nglebokaken ing Habib sapa Allah taala al-jannata ing swarga. Hatta yurzaku sehingga diparingi rezeki sapa Habib fiha ing dalam jannah. Tiga isi rizki telepon swarga asik ya. Wakil lan dikatakan falamma adabahu nalikane nyiksa ing Habib sapa kaumuhu kaumi Habib wasara lan dadi sapa Habib iku muhtadiron sekarati mati wis kate cengop-cengop ambekane wis Senin Kamis ya Rasulullah Habib kasufa mongko buka sapa Allah taala an basorihi sangka peningale Habib alghito aing tutup alhamdulillah waro ala ningali sapa Habib seger mio maiku nek kono ngombe dilik-dilik es tebu ndi mau gara-gara kon ini an basori al ghitoa waro ala ningali sapa Habib al jannata ing swarga. Wakilan dikatakan ya sahiban nafsi he wong kang duweni nafsu al mutmainnah kang enteng udkhulil jannah udkhul mlebu sapa sampeyan al jannata ing swarga cah Habib monggo mlebu ten swarga nek malaikat iku enak malaikat ridwan anak buah sana buah alus nang gone wong alis swarga monggo alis lagi santri alis lah ayo monggo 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 udkhuluha bisalamin aminin ayo monggo pinarak-pinarak melebet-melebet ya jika malaikat malik sat pamit neraka kono nang prak balang-balang nang kono klemar-klemar kata guyu blas sampean seling waktu Isra Mi'raj kanjeng Nabi lho sampe keweden waktu nyawang tutuk neraka fi babinar khufarin miron ngono. Assalamualaikum sing malaikat malik ngono tok salam. Lagi nek Kanjeng Nabi lho sing ngono salam iku. Lah dingen ngono to. Sampe Kanjeng Nabi Bril, Jibril. Napa Kanjeng Nabi? Iku sapa, Bril? Kok ganggu yo. Kak uli salami yo. Kak melengkos jawabe. Malah ngono to. Nggih ngapunten. Niku satpamin neraka Kanjeng Nabi. Cak Malik niku. Oh, nggih malaikat Malik. Memang dalam sebuah riwayat itu malaikat Malik gak pernah senyum tuh lo kan ngidul. Gak pernah. Enggak gak pernah. Ya, gak tahu. Guyu tok lo kan mesem tok lo gak tahu ngrasakno mesem. Nanggone iku mau. Nanggone penduduk neraka masuk kering gak ukuran. Kake satu yusan. Bu. Lah, lu cepetan. Tapi sing malaikat dari Tuhan, masyaallah. Ini alon-alon monggo bidadari bidadari ayo sambut anak-anak alis lain ini sambut iya yeah. Sambut kaku yang ini bidadari ini ato yang mungkin nyono si member ngono ae ya lo konne salam sebari main itu bidadari nek senyum toh senyum guyune bidadari lo sinari ikhle sinar matahari kukalai langsung peteng dedet karena senyuman seorang bidadari ya jika harus senyuman ini aja membawa luka membuat sakit yang tak berdarah keselio ini disawang no Habib Cak Habib di apa kasful gitu, jadi ilmu mukasafah, jadi bisa melihat anu, bisa melihat yang namanya surga. Seneng kan, seneng. Kau ceritain Siti Masito itu loh, waktu Siti Masito
kate. Kan mau mundur sebenarnya itu, mau mundur. Mbak Firmiatin mau mundur. Yang bicara siapa? Anaknya yang digendong. Ibu, ayo bu, terus bu, lanjutkan bu, lanjut nabona. Surga sudah menanti kita. Itu lihat, ya Allah seneng ya. Langsung gitu. Dan gua ada kuali, dikai minyak, buat dikai banyu. Makuduk, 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 makuduk. Coba kon ngunukan. Ampun pak, ampun pak, ampun ya maling. Wong di kena razia wis ampun ampun razia polisi lho wis ampun ampun. Pos ap. Ampun Pak. SIM-nya mana? Niki Pak. Njaluk SIM jadi kayak KTP. Kelakare ape coblosan ta yo. Umpama kan ana ngono lah seneng ya. Kulo pesantri Pak, santri. Ngono gak berlaku blas. Kau ceritanya aku biar sering kena razia razia. Yo sampai tuwong ini yo kena razia macam. Razia macam. Yo ini ku tak kayak santus. Pak numpak mobil santus tu. Pada kalau tak kayak sakit pertama, tak kayak sakit. Apa? Sakit je pada kalau mas beda motor. Hei, aku ini wong madrasah aja. Wong madrasah. Mas kering aku kalau saya main lu podok. Kebetulan masker saya itu hitam terus ana tekene iku lho Polri. Oh Pak podo maskere. Wis tak kandel-kandel pok sampean niku aku ta malah dikonokno. Wis ta wis ngene Pak. Mesti sidang. Aku gak ono waktu Pak sidang. Aku gak wong kang angguren. Polisi tak ngonokno. Oh gak wong kang angguren, Pak. Wis ngene saiki tak punjuli 100. Status. Dadi yo mesti guru yo iso nyorok barang rek ngene ngono. Nyorok polisi. Padahal yo wis lengkap yo ono ae. SIM yo wis duwe, STN yo duwe, sembarang kali wis duwe, tapi mbok ono ae. Di Surabaya sing sering saya. Surabaya nek tuku pahlawan. Wis iku. Pokoke langganan buwo nang polisi. Kemudian polisi sing nyawang iki nggih. Beno sing nontok polisine, ben melok anjing lho. Kemudian bapak polisi. Tak ikhlasno, aku gak ndatundat. Ikhlas aku pokoke. Tamanna habibun qala rahimallahu taala. Wakun aminan min adabilah. Wakun lan ono sapa sira iku aminan wong kang aman min adabilah sangka sisane Allah taala. Fainda dalika nalikane mengkono-mengkono udkhulil jannah. Qala dawu sapa habibun habib. Laman tahan nalikane notok nalikane mari apa basoruhu nyawangi. Apa basoruhu basore to nyawangi si habib ilal jannati maring swarga. Qala dawu sapa habib. Ya laita qaumi ya'lamun. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Qala dawu sapa rajul nek ayate ya rajul nggih rajul rajulun min aksul madinah ya sa'id. Qala dawu sapa rajul ya laita qaumi duh melarat melandani yo apa ya laita qaumi duh dani yo qaum ingsun. Laita kan tamani nggih tamani iku mengharapkan sesuatu yang enggak mungkin terjadi. Ya laita syababa aidun bisa contone menawa-menawa dani yo usia muda iku bisa kembali. Yo gak iso. Meskipun disemir rambutnya barang yo tetap tidak bisa meninggalkan khrifut kisut-kisut barang ngono gak iso. Tuwa tetap tuwa. Tunggale arek desa. Dani yo arek desa itu kaya kota. Gak iso tetap desa. Arek desa di model kaya apa tetap dadi apa? Desa. Kaya tempe. Di model kaya apa tetap dadi tempe. Dipenyet-penyet tadi tempe penyet, digoreng tadi tempe goreng, dibacem tadi tempe bacem, dibuang ya dibuang tempe nih. Tempe buang, buang tempe ya tetap deso. Nek gampang ditenani arek deso iku nek lunga-lunga tur sampean telo kadang ge kancamu tuan ireng bodhe ngono ngene terus kelambine di ngene ana set ngene ne talene ngene ne ya. Terus topi ini topi ombo, terus senengannya selfie balik ongkol lurung ini. Pelai bawa ongkol lurung ini, ya bu senengannya lurung ini. Arang-arang selfie kalau limong ini lurung ini, balik. Ada saya kan senengannya selfie. Apa itu?
gak tuwo ae nyawang raine model koyo ngene iki. Sampeyan delok HP-ne arek-arek saiki, pek fotone dhewe. Gak kira foto-fotone koncone gak kira, fotone dhewe. Engkape sekolah selfie, set, gawe status berangkat sekolah. Nang kantin foto maneh. Kantin, badok nang kantin. Kate mule, foto maneh, siap-siap pulang. Kate turu, foto turu, ucek-ucek moto, mapan turu. Ngono. Masa usah urip sah, kesak kecap lho, kan ninggal status. Ape mati? Mati. Gak status. Ape mati. Ya mati yo. Mau status saya ngono. Sampai bunderane lho, kono bunderane status e iku. Bek. Bek. Status e. Titik-titik-titik-titik ngono sampai cili-cili. Nang jeding. Nang jeding lho guys status. Kejar-kejar setoran jerene ngono. Karena jeding. Setor nyetor emas batangan iku mau. Manjane arek saiki pokok status HP status. Mbah HP ku nang ndi karo kakelingan tegae. HP status HP status. Oh saiki ku ya ngono. Wis gak tuwa, gak enom. Ya status kabeh pokoke. Apa nanti status status ngene. Wis pokoke gak wes gak apa-apa sih, hidup penuh status kan enggak apa-apa, ya. Enggak apa-apa, aman-aman. Nah, sementing jangan tersinggung dengan status teman kalian. Kadang kita ini tersinggung dengan status yang dibuat oleh teman kita. Kon enggak statusku. Gara-gara aku ya, ngono kadangan ngono. Bukan. Jangan pernah kita tersinggung dengan status yang dibuat oleh teman kita. Mungkin dia itu cuma curhat. Enggak ada teman curhat, akhirnya ke sosmed. Saya kan zamannya kan curhatnya di sosmed. Nggih, iya. Jadian status, alhamdulillah tercapailah cita-citaku. sembarang kalir kan. Seneng ya? Seneng ya? Ini status-status seneng ya? Pemane sih? Iku kasmaran-kasmaran ini. Turu gak wah HP? Turu ngerti ini baru juga. As-salatu khairum minan naum. Mas gak kerungu. Belas gak kerungu. Itu mbak kadang, yo, aku ya pernah ngalami. Zaman ini. Saya itu kalau punya HP enggak pernah saya suarakan. Kayak HP Nokia, teng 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 teng. Cek zaman ini Nokia jadul. Enggak pernah saya kasih apa? Kasih nada dering enggak tahu. Ya nadaku. Iya, sampai saiki. Saya itu enggak suka karena ono nadai bising. Bising. Ono sing nada desel suara desel tok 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 ngono ya. Aku senengi, aku belas ya seneng belas. Tapi yo tangi, tangi gue nego jangan gue nego. Macam ni, apa yo? Nok sing kau tangi ni gue yo. Bareng asolat tu kau benar naum. Yo gak tangi belas gadas. Padahal sepikir masjid itu bawangit. Gue nuzir ini, sepikir masjid muka kerungu yo. Yo kuping mesti dublet. Ya laita qaumi ya'lamun. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Bima kufaroli. Bima kelawan apa? Ya laita qaumi. Tepak yo. Daniyo kaum ingsun iku ya'lamuna. Ngerti sapa qaumi? Bima kelawan apa ghafaro? Nyepuro li maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Waja'alani minal mukramin waja'alani lan dadi akan sapa Rabb ing ingsun minal mukramina ing setengah saking pira-pira wong kang dimulyakaken. Tamanna arep-arep sapa Habibun cah Habib biaya lama kelawan yen to ngerti sapa kaumuhu kaumi Habib biaya sababin kelawan endine sebab ghafaro nyepuro sapa Allah taala lahu maring Habib.
Wa akramahu lan mulyakan sapa Allahu ing Habib. Liar wabu supaya demen sapa kaum fi dinil Islam ing dalam agama Islam. Titik. Falamma qutila nalikane dipateni sapa Habibun Habib, Bapak Habib ghadaba mongko keting sapa Allah taala alaihi mingatasi kaum. Wa ajjala lan nginggal-nginggalaken sapa Allah lahum maring kaum an-niqmata ing siksa. Wa amarlan perintah sapa Allah taala Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam. Jibril, Jibril itu sama ya. Jibril nek kene lisan barat tadi sapa? Gabriel. Gabriel. Ya betul, Gabriel. Musa menjadi Moses. Ya, Musa itu jadi Moses, kalau Isa jadi Yesus. Kalau Sulaiman jadi siapa? Sulaiman. Salomon ya, Samuel ya. Nah. Kalau Daud jadi David. Iya, kalau Ibrahim jadi Abraham. Kalau Mikail, Michael. Ya, loh betul itu. Kok niku? Lihat kandhane kok. Mangane orang-orang barat gawe-gawe jeneng iku asline niku adopsi ya, adopsi dengan bahasa-bahasa kita. Nggih. Sangar ya. Jibril tadi Gabriel. Gabriel. Ya. Daud tadi David. Ya, David. David itu Daud. David. Musa Moses. Moses. Ahmad Moses. Pasti Pak Bule dia. Musa. Muhammad tadi Muhammad. Ya, yeah, Muhammad. Celane Mehmet ya. Yeah. Kan ono kan ya. Ana arane Ahmad celo Mehmet ini ana. Sing nangir kemau ya Jibril, Gabriel, terus Mikail, Michael. Oh. Loh, orang barat kan ada yang namanya Michael kan kebanyakan. Iya, kontum ana arane wong barneng. Wong Eropa-Eropa. Daddy. Terus Superman, ngono kan? Kaono. Johnny, ngono Johnny. Kaono, kaono. Sampeyan delok pemain-pemain bola sangar-sangar, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Iya kan? Sangar-sangar ngono. Mbappe, yo, apa iku? Sapa jenenge? Mbappe iku? Ya yes, bagi Mbappe ngene iku. Nek pemain Indonesia Gunawan, Bambang. Nggih. Iku jenenge pemain Indonesia. Jarang sing apa sing gayang. Mene jeneng ngono sing sangar ngono rek. Aja anggar jeneng ae tapi ne kon anggar jeneng pokoke Arab jerene ne. Tony. Said Tony. Anggar Arab ae. Iki Jibril ada Jibril sama ini sama. Wa amarlan perintah sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam ayuh li kaum ing rusak sapa Jibril hum ing kaum fajam muncur teko sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salatu wassalam bi amrillahi taala kelawan gawa perintah Allah taala ila babil madinati maring pintu Madinah parne gapura ngono wa akhadha lan nyekel sapa Jibril midraihi ing gawang lorone bab cokel, ya kadhe cekel wong Jibril ku nek nggawa. Jibril ngerti gedene malaikat sampean Jibril. Jibril ku Kanjeng Nabi kan mau pernah. Pernah kepengin ndonga asline malaikat Jibril. Jibril kula kepengin ndonga rupane sampean. Nek bentuk asline kan nek waktu menyampaikan wahyu kan ndak pernah malaikat Jibril. Dengan menggunakan bentuk perpemuda yang sangat ganteng yang bernama Dihya Al-Gilabi. Biasanya Jibril pernah suatu ketika sama kayak kira mampu gak apa-apa aku pengen dulu asli ini sampean dicakok diketok atau dilung lho Kanjeng Nabi ku semaput Kanjeng Nabi ku semaput dan nyokon gak pecirit-pecirit gitu kan sudah karo-karo kan wong suwi bini malaikat ku siji di biakno ngene iku iso nutupi bumi jagat wetan sampai jagat kulon
iku sik situ. Nah nyoko karo nyekel bumi Gunung Uhud padha karo kon nyekel apa? Ote-ote. Lah iya. Iya bagane. Macam-macam karo malaikat to. Iku malaikat. Nang pernah kan Jibril kepengin dadi manusia ya. Saman tahu maca iku enggak? Wasiatul Mustofa. Tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adam. Malaikat Jibril itu pernah kepingin angan-angan dadi menungso. Padahal keburu dhisik pernah ya ana menungso kepingin dadi malaikat. Wedok pisan ya. Wedok pisan. Sebut nama ya apa po? Lia Eden. Ana sing guys selemerno Lia Eden. Di sidang itu pakaian-pakaian kaya jubah ngene, abang terus ngene kaya ana bundere ngene. Lah mentelo no internet-internet awake gambar-gambar Lia Eden. Manjen wong edan. Lia Eden. Kayak pemahane panjenengan ngono. Tapi aja sampean aja tiru-tiru. Ngokon ngaku dadi nabi nomor 26 ngajarane ngono. Jane aneh, penistaan agama iku. Iki dicekel. Cara gapura karo Jibril dicekel. Gak peduli dicekel, jekel Jibril ya mau kange nanya kele. Paling pengen edok. Dikene-kene edok. Dicekel ngene to. Kajekel bibimu lucu deh ngene. Lha iki gawangane apa? Gawangane gapura nggih. Gapura dicekel ngene to. Kan Jibril titik ngene. Ih, Atit ngono kaya kan ngono ya. Kaya kon karo pacarmu ngene. Atit ngono ya. Ya ngono ta kon. Iya. Ben. Temen. Nek sik sayang-sayange ya. Kasmaran ngene iki, guyon-guyon, preyan apel nang omahe pacare. Guyon-guyon ngono. Dijiwit ngene. Atit ngono ya. Atit. Mari ngono dadi bojone dijiwit maneh matamu garu ta loro. Asale disayang-sayang ya. Bareng wis karepe wis keturutan sembarang dia mono. Aku biyen iku asin kaseneng kon ngono barang sis. Endi mau rek gara-gara kon ngene iki rek ilang-ilang. Mis misra'ihi wa harraka lan gerang-gerakaken sapa Jibril al-Madinata ing kota Antakya. Wasohalan jerit bengok sapa Jibril sayhatan kelawan sak bengokan adhimatan kang gedhe. Famatu mongko padha mati sapa kaum jami'an halis kabehane. Disentak karo Jibril. Wus ngono ya. Kaya critane biyen kaum Samud. Kaum Nabi Lot. Biyen iki lho, kaum Sodom. Sodomi. Sodom, ngerti Sodom ya? Ya Sodom, nggih. Okay. Iku kan diwalik karo malaikat Jibril. Diwalik. Sampai saiki, pamirsa peten sampai sekarang, kota Sodom, negara Sodom iki gak bisa menjadi kota mati. Gak iso ditanduri apa-apa. Sampai saiki. Sodom. Ya saiki ditiru tambahan ya. LGBT, nggih. Okay. Masyaallah. Ono wis enak-enak api-api dadi wedok ya kepengin dadi lanang. Zaman akhir pancine nyambut gawe nek gak karo hi ngene ya Kak. Ka iso. Coba sampean delok pegawe salon. Pegawe sapa? Lanang kan? Lanang. Lah kok kadhe menjut-menjut bareng ngene ya ayo. Ka iso nek senteng ngono, dipotong ya, dipotong. Biasa. Yo gak. Pemane penata itu busana iku. Penata busana apa arane desainer ya desainer bisa main meneh tadi desainerin jadi gini wis pokoke zaman saiki ku sing lanang kepengin dadi wedok sing wedok kepengin dadi lanang malah saiki sing berukut pakaian niku wong lanang wong wedok
mong lanang sing wedok klambi-klambi gegerung mari-mari ngono digawe wae ya. Ono sing samene eh. Yo samene masyaallah. Di Sawang yo dosa, ka di Sawang yo mubadir. Nek ketemu ngene kuwi. Kan eman ka di Sawang masyaallah masyaallah sabar hati masyaallah. Yo eling pas waktu dulu tahun berapa 2013 saya itu ke Bali. Tamasa ke Bali. Bali. Ah oh, ho. Kan kira seneng aku nang Bali. Kayak saya itu gak seneng blas. Pada hari terakhir saya itu mau diajak ke Sanur. Sanur apa itu? Iku lho, Kute, Pantai Kute. Itu kan Pantai Kute kan sing seger-seger ngene. Saya enggak mau. Saya enggak mau. Ceritani masuk pindang itu pime wae. Pindang. Pindang itu dipime wae. Kadek Karimile, jadi Karimile. Iya ta. Cerita aku, masya Allah Ustaz, kok kaya ngono ya? Saya main nyawang, kayak pemane. Jadi, aduh. Saya itu gak bisa seneng ya, nang Bali, kan sepakat seneng plus panas karena di Bali. Saya main dulu Sanur Pondokaru itu kan, di mana itu di Pasir Putih ya, delekan sama itu. Cuma cici sing kono asu nih. Kalau di Sanur itu banyak asunya, asu ngulur warga asunya hubungin warga. Aku santai, we. Saya yang paling takut ke Bali itu cuma satu, naik kapal saya paling takut. Saya kan nggak bisa berenang, saya bisa berenang cuma satu gaya, kayak batu. Itu saya bisa, kayak yang lain nggak bisa. Ya. Kayak batu saya bisa. Mangane wedi. Didik kasen. Allah habibin limau famatu jami'an wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzinin wa ma anzalna lan ora nurunaken sapa ingsun Allah ala qaumi ing atase qaumi rajul qaumi rajul rupane habib min ba'di sangka mati sawise matine habib min jundin ing bala minas sama'i sangka langit wa ma kunna lan ora ana sapa kita iku munzi lina nurunaken ay wa ma anzalna tegese ora nurunaken sapa kita ala qaumi habibin ing atase qaumi cah habib pada mautihi ing dalam sawise matine cah habib jundan ing bolo minas samai sangka langit liyuhliku supaya ngerusakaken apa jundan qaumahu ing qaumi habib ma kunna naf'alu hadzal amra ma kunna ora ana sapa kita iku naf'alu agawi sapa kita hadzal amra ing iki urusan fi lagi ing dalem ngerusakaken kaum kana ana apa ihlaki ku au aisaro iku luwe gampang indana ing dalem mungguh kita mimma yadununa mimma tinimbang barang yadununa kang nyono sapa wong akeh sapa kaum. Summa bayyanallahu ta'ala sababa ilagihim bismillahirrahmanirrahim bisawab.